Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing lare-lare, pripun kabare? Mugi-mugi Gusti Allah tansah paring kasarasan kagem kita sedaya. Kala wingi kita sampun sinau babagan nulis sesorah. Dinten menika kita badhe ngalajengaken sinau babagan maos sesorah. Sesorah menika micara ing sangajenging tiyang kathah. Pramila wonten babagan-babagan ingkang kedah kita gatekaken yaiku setunggal, sikap, solah bawa lan sesambungan kalian pamirsa utawi tiyang ingkang midhangetaken. Kita kedah kendel boten ingah-ingih, sikapipun ugi kedah anteng boten gemeteran. Ingkang nomor kalih swara. Swara kedah seru utawa banter kaliyan saged dimidhangetaken tiyang kathah. Nomor 3 lafal. Pangucapan aksara-aksara kedah jelas. Nomor sekawan intonasi. Supados pidato menika boten damel bosenipun para pamirsa, kedah wonten variasi irama yaiku endhek dhuwure swara utawa alon cepete maca. Ingkang nomor gangsal basa. Tembung lan ukara ingkang diagem nalika pidato kedah sopan, cocok kaliyan kahanan lan saged dimangertosi para pamirsa. Ingkang pungkasan inggih menika ekspresi. Penjiwaan pidato perlu wonten gerakan perangane awak utawa praupane wajah manut kahanan. Nah, anak-anak sudah paham kan tentang hal-hal yang perlu kita perhatikan ketika kita sedang berpidato? Untuk tugasnya, bukalah kembali tugasmu menulis pidato minggu yang lalu. Pilihlah salah satu bagian pidato berikut, kemudian bacalah dengan memperhatikan hal-hal yang baru saja kita pelajari. Saja badhe maringi tuladha maos pidato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak saha ibu anggota PKK Tunas Asri ing Dusun Sidodedi ingkang kula hormati. Sumangga sesarengan kita ngaturaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang sampun maringi kesehatan saengga kita saged makempal wonten acara punika tansah sehat walafiat. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kados sampun kita mangertosi sesarengan virus corona menika tasih sumebar ing donya. Kathah tiyang ingkang seda. Virus corona menika menawi sampun mlebet ing badan, kita mboten saged karasa. Tekanipun ugi mboten kanyono-nyono. Kita saged rumangsa sehat, nanging mboten wonten ingkang saged mesthekake menawi kita saestu sehat, malah bisa mbeta bibit lelara. Pramila kita kedah eling lan waspada, kita kedah saged njaga kasehatan, kaliyan wajib ngejakaken aturan baku saking sumber resmi pamarentah ingkang sampun diumumaken ing masyarakat. Mekaten atur kula menawi wonten kalepatan anggen kula ngaturaken penyuluhan menika, kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cekap semanten piwulang basa Jawa ing dinten menika, muga-muga saged paring manfaat kagem kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.